lupa like, comment, share subscribe channel YouTube Barongan Jepara. Krek. Nah, golek Pak Nem iya. Aku kowe iki piye tanang? Kowe mau tajak gombayoni no. Nek sawah kono, nek sawah kono lunga rak kondo-kondo. aku delok api kok. Lah jare bapak mbok kirim ndi? Jare bapak mbok kirim. Lali iki beras lah ya. Beras. Pakmu mbok kono utek beras. Alah Gusti. Opo iki? Lali. Bodo karo bapak pati. Cepet ta? Cepet. Jangan kowe iku ape tak obong kowe. Lek opo? Ada apa? Wan, delok iya. Dijak banyoni kok malah. Ngene ta aku gorek dhewe kok. Nduk sawah abane diesel dompet. Tas bulan geni. Mulane kowe iki dadi bocah iki donano karo wong tuwa. Heeh. Lah piye? Lah kok kon ngirim dek awet dek awan mau. Ora ngene ae. Mulane kowe iki ra takon poso kaya bapak, dadi nek geni iki ora apa-apa. Lah aku di nduk kono dikeki iwak adus kok. Hah, iku apa? Iwak adus. Oh, aja nih peduse busuri pakai kok. Ayo. Paling kagek kalong piro ta. Lho sampe buka aku nduk kono marah sida poso. Wis baru tampil tau wong tak. Ngopo iku kok? Ado-ado nak melu tampil iki karo tak surati kowe. Oh, semua barang dolanan geni ya. Iya. Ora situ. Wong enak. Mak Dik. Kebakaran. Panggil bomba, Gus. Rudi. Iya. Nah, pasiennya Pak Purnomo. Makasih. Ayo, Tamu-tamu mau ono sing iso ngundang ta iku bedani aris. Aki anu Din. Ayo bedani Mas. Besok beda sunat aku goni. Wis sunat tak belum. Lero sunat tak sunati. Aku padha kepen. Piye? Orono. Oh, nek sunat pitu ku penak, aku dhewe wali bolak-balik. Oh, sunat pitu ceplas. Ilang anu. Ora ilang kok. Ayo Ponorogo aku padha kepengin joget kok. Mati ya, Ki. Oke, Bu. Kalau Mas Rizky ala katir-tir. Banyak kebayar lah bareng kita di Porong. Saga ala kering-kering. Ini. Aduh. Malu ae kendang. Lah iya. Sampai itu apa? berbahaya. Kene ra apa-apa lho. Oh iya. Mana sampai? Kobong. Ulune kata akeh, ya aku tak brongo. Tapi ambune sangat. Ayo.
tamu-tamu yang dari luar Jepara silakan, kalau mau juga silakan. Biar bersama anak-anak Jepara. Mas. Iki bintang tamu kau gerubukan iki Mas, nek suruh. Piye to malah boyone lho. Iki Mas Ukil ya. Aku kira ngerti teko-teko kok salto malah. Mengki nang kene wajeni kowe tak kemek rupa nang kene cah-cah lho. Jani. Sumpah Mas boyo kok keceklek tenan iki. Keceklek piro? Pisan cas to. Ojo kuwatir, kene ana tukang pijat. Menawa trimane keseliu lah putung negane ati gorene. Wis balik menang. Lho. Ora trimane sangkal putung, rawa rontek le. Lho. Selagine jono nyawane, nek pitemu ketemu motor goreng omahku. Ya aja kok buah. Aku ya. Nah, itu juga ada bintang tamu pengendangnya Mas Rizky. Mas Rizky dari Kota Geratek Kudus juga punya reok ya Mas. Iya, Ngono lho nek bantu main ketoprak lho tak loro iki lho rame wae. Menang. Loro sing kae. Ora guyon. Bobo. Biasane Mas Riki yo ngepaki aku pas ketoprakan. Heeh, lah iya. Nek mati mama. Dina sing ngeplaki yo dhewe ra. Iya. Nek aku yo alhamdulillah ketemu karo dulur-dulur ada. Wis ado-ado kok prodedi, pokoke karo dulur-dulur iki alhamdulillah bersama Reke Eko Budaya. Moga-moga rezekine tambah akeh. Sonanda utang ndang lunas. Nek wis lunas utang meneh. Biasanya mekari saya buka. Biasanya mekari saya kilik. Bang Lina saya buka. Wis ngono ae ya. Lanjut deh, besok sukses. Sukses. Awak dhewe mau teko kene kok ora yo. Donga-donga. Doa-doa.
ora berdoa. Ora nyanyi sing duwe omah. Ha ya dhewe ada toko kono iki mau. Oh, dia ada umur ngekek tok iku. Lah iya. Barang iki malah nyekek. Lah piye aduke nyekek aku yang mau cekek. Mau dadi. Kowe mau ngerti apa acarane ora? Acarane. Heeh. Acarane nganu iki apa? Apa? Walimatul Khitan. Heeh. Lunate Sapa jenenge? Adik Sandi Ahmad Maulana gitu. Dek putih piantuke Dek Sandi putih. Adik Sandi. Oh, mriki Dek. Ya. Mriki sorry. Asa. Aku jan gagah. Gua agak Lek aku gagatan. kayak gagal. Aku lagi. Nganu protes Yo, yo. tung tung dadak. Drang tung. Lah. Iki ngono urung mari turun tak mari ora garing. Urung mari, Dik. Oh, ora. Mriki madhep. Gajah sih tak delok sih. Masa iki ngono ke aurat kok Testimoni. lek tes mon. Mriki. Namine Dek sinten? Dek Sandy. Dek Sandi kelas pinten? Loro. Oh, Banter iki. oh. Apaan? Cilik tapi banter. Banter. Ditungakne. Cita-citane pengen dadi napa? Super kantor. Apa? Super kantor. Super kantor jeng. Super kantor ki apa? Super kantor ya sing nyupiri truk-truk ngono kae. Oh, ya. Aku lagi iki ya. Ora Cita-citane sopir kantor. Wih, jan. Ketoke bapake kepe sopir iki. Apa? Cita-citamu supir apa? Supir kantor. Lah kae supir apa? Sopir ambulan. Ya rayu pucet. Ambulan. Lah ngene iki sangke pucetku masamu ngerti ora? Ngeterne anu jenazah ngono kae. Masamu langsung tanganku mobil. Apa ning liwati ae. Jenazah keri-keri ana kowe. Lah nek kene aku gara-gara Di ya dongane Dek Sandi mugi-mugi dados anak sing saleh. Amin. Berbakti kepada kedua orang tua. Amin. Tambah sukses, tambah pinter Amin. dan cita-citane cepat tercapai. Aku dongane kowe dongane keluargane kita. Dongane keluargane. Heeh. Seketeu lho, Dik. Halo. Oh iso. Iki macet kita. Kok macet ring aku iki. Dongane kita Dongane keluargane. mugi-mugi ya. Apa iki Bapak sinten? Sinten? Abdurrahman ibune? Abdurrahman kalian Ibu Nuryanti. Ora enak jenenge anak tok. Dongane sing apik keluargane iki mau wis nanggap reoke dhewe. Mugi-mugi ya Oke, ya bar iki bagi reoke. Iki om dimaine bar iki. berkiki. Lah iya. Iki dagelan mati pajak. Dagelan iso-isonan, Pak. Iya. Ayo jangan gimana sih? Ayo lanjut. Begitu. Lanjut nih. Umpan kowe iki. Siramu lewat. Aku ojo ditempet.